Mak info iki saiki posisiku ning alas ngeni. Sampeyan wis tau apa urung liwat kene iki alas bagian perhutanan ngeni kene iki. Lah dalan ngarep iki lek lurus engko tembuse pasar ngeni. Engko lek sekenir-sekenir terus engko lek ngiri ya iso teko Serang. Lek nganan ku ya Nyamil iso teko Ngadipuro barang lho, Mak. Lah dalan sing nganan iki jurusane teko ndi? Aku yakin iki lek wong daerah Soran karo dalan iki akeh sing rong-roh. Wong daerah Lodoyonan daerah Kanigoro dan lain sebagainya mesti akeh sing rong-roh. Dadike dalan iki jurusane apa jenenge Dusun Sumber Glagah. Engko ya teko Wonotrito barang kono. Misalkan sampean kabeh wingi posisine neng neng Kalidau utawa neng Kepek kono mak ya. Terus sampean wi mengsir arep neng Wonotrito wi ora usah medun liwat Lodaya rono ora usah. Wi sampean langsung bablas ngidul ae. Lah engko lek teko Supeturang iki engko sampean aranganan ngono lho. Lah engko lek sekinir terus ngono engko sampean tembuse apa jenenge kono lho SD 3 kaya perapatan kaya engko lek nganan tembuse engko wis daerah Wonotrito kono. Lek kene iki alase lo mangkling apa piye lho Mak ya. Yo lek salah minta maaf, lek infone kurang akurat minta maaf. Mbah lek dalane ya jan ses pisan dalane wis ses. Iki arep bodho kae iki infone krungu-krungu didandani. Krungu-krungu kok ya apa jenenge? Ya sopir-sopir tebu lho padha urunan ki dandani iki. Dadi lek tebune panen dalane kan ya wis penak to. Ya lek salah infone kurang akurat ya minta maaf ngono lho Mak ya. Bala iki lek sekinir mengikuti dalan iki engko sampean teko Dusun Sumber Glagah, Desa Ngeni, Kecamatan Wonotrito, Kabupaten Blitar, ngono lho. Lek sampean kusire ning Wonotrito, engko berarti ya perapatan kuwi, engko mengikuti iki, engko teko perapatan SD 3 Ngeni apa piye engko sampean nganan. Engko wis nganan mengikuti dalan kuwi, engko sampean tembuse Tugu Macan Ngeni kae, ngono lho Mak ya. Wah, lek dalane ya wis jan wis penak. Pancen ya tas dibangun, ya wis keadaan ya wis ngene iki kiwa tengen saiki daerah Pegunungan Blitar Kidul ya wis tebu ngene iki. Ya wis matur suwun Mak ya sampean kabeh ndelok videoku santai. Aja lali di-subscribe, di-follow, terus dipitet jempole. Keranjang kuning dibuka ya oleh. Wah, jan mening pokoknya jan wis ses tenan. Di antara sampean kabeh nek apa orang sing duwe kenangan ning daerah kene kira-kira. Lah kae Dusun Sumber Glagah wis ketok kok kene. Ya wis kuwi keadaane ngene iki. Aja lali komen sing duwe kenangan ning kene apa piye lho Mak. Ya wis ngono Mak ya infone.